Sena. Piye? Adimu kae tetandingan karo sapa? Pangrasaku Sata Kurawa ora ana kang kaya ngono kae. Kaya jambe sinigar karo adimu Permadi Sena. Wah. Sing tak runguloke wong padha ndelok kae cari bocah saka Petha Pralaya anak ing kusir Adirata jenenge Surya Putra ya Karna Basusena. Surya Putra. Surya Putra. Oh. saya caket unggane cangkaing suku saya awrat Dewi Kunti tita pamawase dateng Sang Surya Putra ya Sang Suryatmaja ya Karna Basusena. Tan perbeda kaliyan ingkang putra pamadya Pandori Sang Permadi wauta tambuh-tambuh indriya nganti kaya sinigar jejantunge. Dube mulat ana tandha ing dada sang-sangan ingkang mawa tandha Surya Sumarot. Saya nyaketi unggane nenggih Dewi Kunti Dube mulat ngambara panamange mring lelampan tetaunen kapungkur warsa hiduping tekad bra kanang riwe gumrobya samarawayan nelesi sarira sakojur sumrepet panone ambyar kunang-kunange arsa gumebruk ing Bantala Dawa Kawidara tanggap Sang Putra Panenggak Pandhawa Arya Sena. Surya Putra Babu Kunti. Kaya gini aja nyamarke Permadi Babu Kunti. Yen pancen bocah Petha Pralaya sing mbok samarake sing mbok kuwatirake tak singkirke Babu Kunti. Aja nggih Sena.
sing resang langkung mengko dhisik to. Kowe kuwi sapa? Ih, Panembahan Lepat Diagung Pangaksama. Kula menika lari saking Petha Pralaya, nami kula pun Suryatmaja inggih Surya Putra. Lah aku ki ngomong setahun. Lah kena ngopo? Iki wewengkon paguron Sokalima, mongko kowe dudu putra siswa. Sing dikeparengake gegladen tetandhingan ana kene iki ngomongno para Pandhawa lan para Satakurawa. Lah kok dadi kowe Sumalana? Kowe entuk pakone sapa Surya Putra? Aduh. Nyuwun pangapunten ingkang agung Premban. Nggih, labet ciptaning manah kula mboten sanes anuruti derenging raos kula dene. Dadi mangsa mangke namung semanten kawegigan kaprigelanipun para putra-putra negari Ngastina dening benjang badhe ngembat Nyakramati mbau denda ngayomi dhateng para kawula dasih ingkang semanten kathahipun. Lha ngatasipun namung gadah kesagetan ingkang kados mekaten kewala teka samusinubya subya. Mongko pangaji-aji ingkang kados mekaten kala wau tundhanipun namung badhe dados wisa mandi ingkang saged ugi namung badhe ngendhoni dhateng raos ciptanipun miwah mboten badhe kenceng gegayuhanipun krana tumrap yang lumampah dereng dumugi ndon ingkang tinuju namung saweg dumugi semanten ewadene sampun kesandung kasrimpet ing pangalembana. Ya. Ya. Bener kandamu, ora luput. Pancen sing jeneng pangalembana iku dadi wisa mandi ingkang bakal nyrimpet gegayuhan kang utama. Nanging upama ta bener kandamu sak keranjang koplak nanging kowe ora duwe wenang tumraping lelakon iki. Kowe ora duwe wenang tumraping lelakon iki. Ya najan to para putra siswaku kaya mengkono kabisane mung lagi semono kepinterane nanging ora tau tak ajari, ora tau tak wuruki dadi wong gendhong kumalungkung. Mongko ngerti ya? Rusak-rusak ing kahanan iki nek menungso iki kumbul samubarange. Nek menungso iki karoban kesenengan, nek menungso iki mubal rasa kumingsune gumendhong sesongaran. Ya ing kono bakal ora krasa yen to kabeh mau dadi mala sukerta uga. Wong kuwi nek ngedhek gendhong semenang-menang nuruti mungkaring pepenginan, kepengin ngetokke diri pribadine. Mongko tanpa nganggo petung. Lambarane mung waton tumindak lan waton mani, tegese kuwi mung agahan tanpa nganggo hitungan. Mula anak-anak siswaku najan to mung semono kabisane ora tau tak wuruki dadi wong sing gendhong kaya ngono kuwi. Mula aku ngaturake panuwun dene ana wong liyan bebrayan jaban rangkalan uga. Jaban Pertapan Sokalima sak jabaning paguron Sokalima kowe melu-melu lan wani-wani nyaruwus ngriwuk kempul. Tegese nek pancen kaya ngono karepmu, mbuh dasarmu apa wae, dina iku uga putra siswaku Pandhawa lan Kurawa tak pasrahke marang Gage Wulangen.
manut lakuning Kurawengune patining Bimanyu kening citra tandya sang Setyaki. Wah. Paman Arya kula wonten dawuh nggih. Lagi tumon iki dene bocah nom-noman. Semono kekendelan lan kuwanene bisa ngembari panengah Pandhawa Yayi Permadi, Paman. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhaping pada paduka Raden. Iya, tak tampa gawe gedhening atiku. Kula pun Surya Putra, nggih kawula paduka kula anak ing kusir. Ngadipati Adirata saking Petha Pralaya kula putranipun Kanjeng Ibu Nada. Kowe anak ing kusir Adirata, kusir Kraton Ngastina, kusire Kanjeng Rama Prabu. Inggih Raden. Ya dalah. Paman kula wonten dawuh duwe jago wiring kuning. Surya Putra kula wonten dawuh Raden. Nadyan to Bapa Guru Durna paring duka marang kowe. Nanging aja nganti mbok lebokake ati. Wiwit dimangsa iki kowe tetep tak dadekake tunggalaning para prajurit lan pengarap prajurit pinilih negara Ngastina. Paman Kula nuwun dawuh. weneh ana pangkat ora ketang mung sawetara cukup ana butuhe. Pangangenangenku bisa nyawang lamun to bocah iki ingkang bisa jagake, Paman. Najan to aku wis diparingi bebungah kelawan Raden Jaka Pitana. Ya seneng rasaku nanging uga aku wis wiwit pinitaya kang kaya mengkene mau ora enteng sesanggane nggonku bakal ngaturake dharma bektiku marang musuh bangsa negara Ngastina. Ya. Muga-muga iki dadi dalan kang prayoga. Pandhawa aja gembelo, aja sak kenteng sirahmu kaya lanang-lanangmu dhewe. Sing bisa ngobar jagat iku ora mung Pandhawa.
ora kopar kang pratala lindhu ping pitu sari ngadep lincah Rindu sarwe kae warung yo cok Setu sore akeh kancane awayane bergasih. Satu dua tiga. Iya. Pepek sakra modele. Tambahi wis. Iya. Wah. Wis. Seru dhewe iki sapa iki? Haneng Pinggir ngising. awas. Yane padang kencar-kencar, angine semribit, nyang awak marake mari lungkrahe, mari lesune, ilang kesele, wis mari ramriyang. Remen kula dene dangu mboten sowan wonten ing wewengkon ngriki dumadakan tinimbalan sowan wonten ing Rajeg.
Kula wau ngantos meh kemawon kebablasen. Awit inggih sampun ketutupan wewangunan rumiyin ing mriku wonten seratanipun. Tasih kados bulak ingkang ngenthak-enthak wonten wewangunan setunggal kalih ingkang wonten seratanipun rumiyin. Sakmenika sampun ketutup piye? Nggih tujunipun dipun betani kentongan mulut. Mila nggih boten aneh sareng nabuh kentongan mulut inggih dumugi nggene. Jebulane kok ya mung nang kene wae. Lali mboten dados menapa. Ning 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 nong nong nong. Arah ning nyatanipun ing mangke taksih wonten salebeting wulan ingkang kebak rahmat. Wulan ingkang kebak barokah lan pangapunten. Syawal. Kula pribadi ugi saking sak pangombyong menawi wonten klentak-klentu kalepatan dumateng panjenengan sami. Wiwit ingkang ngamanggugati ngantos sumrambah para rawuh sedaya. Ingkang kasengaja lan boten kula namung nyuwun pangapunten mugi-mugi lebura dedosan kula ing dinten menika ngantos sak lami-laminipun. Ingkang salajengipun reh ning amengeti kamardikaning bangsa Republik Indonesia ingkang sampun yuswa 67 taun. Nyatanipun ya wis sawetara wis tuwa negara kita menika, anggenipun merdika sampun semanten taun. Mugi-mugi kula sesuwun sageta negari menika angayomi dhateng para kawulanipun supados negari menika sageta dados srana karahayon, srana katentreman. Awit menapa para pahlawan ingkang sami ngrumiyini kita rumiyin anggenipun lalados murih nusa bangsa negari menika merdeka menika direwangi adu dada milang tatu taker marus. Mila monggo sami nguncupaken asta ndingkluk sawetawis ngunjukaken puji dumateng Dat ingkang muruwing Dat. Mugi-mugi arwahipun para pahlawan sageta tinampi wonten ing kasuwargan jati. Dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun. Lan kula lan panjenengan sedaya sageta nerusaken menapa ingkang dados idam-idamanipun para pahlawan anggenipun sampun cancut taliwondo merdekaaken negari menika. Nek ora ditanduri kamardikan karo para pahlawan ngindut anak putu kula panjenengan sami manoni apa? Merga sing baku niku jane semangat juange sing kudu dienggo. Semangat juang. Sing jeneng jiwa berjuang niku mboten kawengku ing papan wanci lan menapa kemawon mung mligi siji. Nek pahlawan niku sumpahe mung siji. Inggih menika merdeka apa mati. Niku mbiyen. Mula ya kendel tenan. Nek para pahlawan sampun ninggali anak putu kita wujudipun pangorbanan nandur lelabuhan. Nggih, tedak turun ingkang saged ngunduh kamardikan uwahipun sak mangke saged kita raosaken sedaya. Nek ora nganggo getih para pahlawan sengara kita saged gesang kados ngaten menika. Niku wis cetha. Lah, menawi sak mangke ingkang dipun tandur menapa cobi? Nek nganti salah pangerten padha ora dituntun dituduhke diweruhke marang lelabuhaning para pahlawan ora wurung kleru dalane mengki. Sing ditandur mung rasa memungsuhan, sing ditandur mung budaya gontok-gontokan, sing diwulangke mung sifat goroh, sing dipersudi mung piye carane ngapusi. Senengane beda agama padha sulaya. Beda trah dadi dredah. Beda suku dadi padu lah niku lho. Mbebayani niki mengke nek ngantek dadi konflik sektarian.
konflik horizontal. Wah, mbebayani banget, ngeri. Kebecataning moral, rusake akhlak lan sak panunggalane, mbok ya wis sejarah kelam nalika taun semanten niku pun dadi kaca pengilon sing wis nggih wis, sing pun nggih sampun sakmenika lembaran baru nggih mawon. Ayo para generasi muda cancut gumregut ngisi kamardikan kanthi bangun jiwa, bangun raga, bangun manungsa sak wetahipun nggih raga nggih jiwanipun. Matur nuwun. Ning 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 neng neng. Aku ngene-ngene kok nek urung muni uler kambang tetep urung marem merga niku lagu wajibing wayang niku wejo menjujo ban simbah-simbah biyen niku pun mboten tau dilalekke. Nadyan ora genah sing gawe sapa ning tetep dipun lestatonaken ngantos sak menika. Nggih, monggo. Aku nek njaluk genduk uul ben ayo ul. Ngono sik. Nduk. Trahing nata warisan danan jaya sae kendhan kambang kaya wiwite kempuda. Bisa mlekuthuk. Nyangati marai ngeres. Iya ya. Dah. Ha iki pengendamu liyane ning ndi ta? Tak lagi ngitung badan gamelan. Sapa? Bagong? Bagong nih. Neno. Den prayitna sabar
kudu sabar. Sabar. Sabar sawetara. Titi kala mangsa. Ah, kaya Sujiwa Teja. Sabar sawetara. Lah. Aduh, cakepane gendok ukul kaya marake ngeling-ngelingi karo wong nganggo topi. Iya ya, wah. Budayawan iki jumlahe ning negarane dhewe iki ya akeh ya. Iya. Mula ya bener ya Pak Yanto tresnani menyang wayang kulit iki klebu peranganing budaya. Iya. Ayo wong bola-bali najan to aparat penegak hukum ning nyatane panjenengane ya ning endi wae ana petrukan ana garengan awake dhewe mesti nunggoni Pak Yanto kuwi. Mula aku nek didhawuhi karo Pak Yanto ya terus ora iso bangga, Guys. Gaene anggere esuk ngono ki ya nglinthingke sabuk, nglempitke jarik. Iya, nek dandan sore kae ya nyepak-nyepakke. Tau gawake tas bareng. Iya. Lah jebulane golek keringanan. Kok keringanan ora keringanan. Wis semen wong nyatane enek piyayi kersa nanggap wayang kuwi nilaine kuwi wis 6 sik. Kuwi lagi gelem nanggap. Urung nek terus engko disembadani tenan ngono kuwi ya terus bijine saya dhuwur. Pokoke gelem nanggap sik kuwi mbuh sapa sing ditanggap kowe bijine pokoke wis 6 sik. Iya. Weh. Matur nuwun. Piye Reng kabare? Apik. Oh, rumangsamu. Ana piyayi Nganjuk kene iku sasate pendak biar iku ora tau ginggang sarambut karo jenenge wayang kulit. Iya. Nek ora kleru kuwi wis 1000 taun ya wis enek ya Reng, nek manut sejarahe. Iya. Merga siji-sijining salah siji tegese, salah sijine bukti kuwi ewan taun kepungkur wis tau ana buku sing jenenge Arjuna Wiwaha. Iya. Ayo sapa sing ngarang? Ngarang Genampukan Wah. Zaman Ratu sapa? Airlangga. Oh, ngono. Nek bukune Arjuna Wiwaha kuwi terus isine lah kono kuwi nyeritakake ana tulisan sing muni hana nonton ringgit manangis asekal muda hidepan wis weruh tuwing jan malulang sak teruse ngono kae. Nah, tegese nek nalika kuwi wis nyebut enek wong ndelok wayang lho tegese nalika kuwi mesti wis enek wayang. Wah. Lah mongko jaman kuwi taun 1000 pira kuwi? Ya. Jaman Erlangga kuwi. Mulane kuwi nek wis 1000 taun to. Iya, mula kuwi awake dhewe wajib berbangga. Berbangga ya apa gedhe rasane, atine dene ditinggali karo mbah-mbah mbiyen wujuding pagelaran sing nyatane donya tanpa ana tandinge. Apa iya tok lek mung Alembono engko dikira wong umpaan kok ngedir-dirke. Lho ora nyatane endi delengen sak donya ora ana pertunjungan sing komplek kaya wayang kulit lan durasi wektune dawane kaya pertunjukan wayang kulit ku ora ana. Iya ya. Sak donya ya ora enek pertunjukan kok sewengi natas iki ya ora ana. Ha iya. Melibatkan banyak personil dan melibatkan banyak cabang seni. Seni apa wae? Seni drama ana, seni sastra ana, seni rupa ana, seni swara ana, seni tari gerak ana. Wis apa wae enek wis takono, seni lawak enek, wis apa wae enek. Weh, elok tenan, ya elok tenan. Mula aku percaya nadyan to mbok menawa akeh seni-seni tradisi liyane sing padha berguguran, muga-muga ya ora. Ning aku percaya yen to majuning kahanan ora bakal bisa ningkes nindes pagelaran wayang kulit Purwa. Ya. Ya, saiki celuken bagongmu. Rene, Kang. Aku gelem bedone. Nganggo dipethuk apa le? Aku pethuken nganggo cara sembarangan ya, Kang. Iya. Rene. Aku kuwi nek ndang krungu suarane sindene Mbah Narto Sabda. Aku ndang marem ngono lho, Kang. Iya ya. Sapa sing mbok pilih Bu Yatmi? Iya ngono sing saka Mubal kuwi.
Mudal kok mubal. Monggo sapa? Monggo Bu Yatmi paringa pengendikan sing semarangan. Ah iya, semarangan. Nggih. Lah slendro barang miring. Kok barang miring rasa. Wis pokoke slendro miring ngono wae sing. Mama nise kanggo lasan lembet nganggo lawuh kuntilan aman doan. Ya. Anakmu sing saka Purworejo lek ngingetke ngantek ndelongop. Piye kok obahe tutuk iso ngono suarane sok dianterke iki lho. Ngingetke wae. Waduh. Ya wi. Nene. Ketuk goreng nyamikane Mula Bu Yatmi kudu budal, kudu tindak nek ora ngono rumah saku kok Mayangkara ki sepi mamring ora ono. Padune. Bebintangan ingkang gumlap ning kosong Mas aku wis jagat rumah saku kaya peteng dedet ora makat. Iya. Tenan kok pancen suarane jitu dasare apa-apa cek ora guak mulane kuwi. Mayangkara iki kudu bidang kudu Bu Yatmi ora. Nyata anake iki kok. Nek Anake iki. ora perkara nek kuwi mung nyatani tenan kok. Hah? Yang teruske dhisik rungokno. teh kendel kabeh bubuk Upama terus nggo nostalgia iki sekali-sekali ngono iki terus ngaturi bunga tirah. Nah, cocok. Sekali-sekali ngono piyayi ngajuk ya ben kaya apa ya jaman ngrungokke Mbah Nartone bunga tirah kaya ngono. Ha dek mben nembe mawon niku. Niku diaturi kalih Mbak Keci nika teng omah kula niku pas kleningan Pujangga Laras. Bunga tirah dirawuhke. Monggo jane wis tuwek tuyuk-tuyuk dituntun. Liya bareng muni bayi. Wong iki gaulung komeng kabeh. Wong sak pendopo geblak kabeh. Ngopo reng kaliren. Kaliren lho. Saking apike piye? Ana piyayi sepuh kok jalalile. Wih, mak perinding-perinding ngono kae. Tenan kowe ra ngapusi aku. Ya. Maka Bu. segebulan kinapal hilir Ya warek gawil. lalapan tegodokan Piyayi kaya ngono kok boyo wis putu to rek. Urung putu. Urung 5. Urung. Ya ya. Sampun putu. Ampun ta? Repot pinten putune? Putune pinten? Pengestunipun nembe mawon nggih. Tambah setunggal. Tambah setunggal sing nika riyen pun nggih terus niki sing kentun niki nggih. Alhamdulillah nek men kula nglakokke pepakeman Kuthara menika sampun keterima. Nggih. Putrane putunipun pikantuk wahyu nur buat. Nur buat ing kraton. Nggih. Inonone wakrame tak kira iwak payak.
skripsi ditulis Bu Yatmi. Ayo cengkok-cengkok Bu Suyatmi kowe. Nulis iki genduk sing semester 8 barang kuwi ditulis. Sinden ditulis. Aja nulis mega kenomen. Ya dienggo skripsi iki sing sinden-sinden sudah senior ngono. Nulis kok Denko. Terus judulnya apa nek Denko mbok tulis kowe? Pesinden versus Badukan. Apa ya enek judul kok Pesinden versus Badukan ya. Nah. Maringkana maratua iki tegap mrene keluarga anak putu kula warga tambah maning dawahaken menapa Bu Yatmi? Nggih, sekecanipun nggih patanyo. Oh, patanyo oke senengamu Kong. Wah, seneng aku kuwi nang mbiyen popok beruk kuwi. Iya. Sumangga pesta raja Oke. Kang kakang goyang Sekali lagi. Lho, tanduk malih. Aduh, aku nek gol pisan iki surung piye ngono lho. Ijek kayane iki kaya muntup. Suara iki kaya ijek muwel. Iya, terus nek dipindho aku iso Brol. legu ngono. Iya. Piye? Nek ku dak Paman goyang jarane anu alah cek kaya campur sari to, Gong. Monggo, Bu. Kang kakang goyang sapi anu ngapa Mriku wau wonten apa barok mboten
siji swara loro. Iya. Sindene Buyan. Lah, suarane gerong lanang ki kok kaduan nek kaya wong tahlil. Kaya wong donga. Lah Mas Hartono loro kok. Lah padha Hartono loro padha jake padha karosane, padha geroke. Iya. Ora gerak ngono. Lah, Dek. Dek, gerong loro Dek Hartono kabeh. Sing siji Hartono. Sopo cekreh? Sing siji Hartono RRI dan sekitarnya. Ora nganggo sekitarnya. Wah, nek ora ditulisi kleru iku. Ya nek bubuhane padha ora apa-apa, nek ora padha. Nek Hartono dan sekitarnya. Iya ngono lagi. Lurus karo tambah. Sopo? Pak Siwil. Pak Siwil iki sing ndi ta, Gong? Ya. Lah perkara apa kok njo Siwil iki? Iki duwe tungan karo kancane kok sing bonang kok.